Oke. Ayo Dek Sundari. Sedulur-sedulur truko.
Langsung TikTokan mas, TikTokan. Oke, monggo monggo. Banter ke? Call ke? Yuk mas. Yuk teroke acara teh meriah koyok ini tak gawe singket jam siji rampung. Kalau saya bilang muter-muter ya, pemuter. Iya teroke. Mundur, maju. Kene ngabani mundur jebule kene maju. Ya, sedulur-sedulur Karang Rejo. Kasika Protection 3. Ayo Dik, wah cah cilik pinter kaya ngono. Kasika Protection 3. Bergoyang jam siji Lampung, sabar Bu nggih. Jam siji Lampung.
Yo, suwe kok dijahitke. Ora apa-apa jare suwe. Wah. Gue jaluk ijol bak manten. Jare disuwekake.